Ini termasuk ayat sing unik. Musa itu tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa? Isra. Mulane kitab iku kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra digagas ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten? Musa. Kenapa ulama maknai demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing digagas Allah. Mergo Quran turun ning Kanjeng Nabi Muhammad. Lan ra perlu marjek. Gak perlu napa? Marjek. Lho nglakone kok butuh napa? Marjek. Oh ya ono protes. Ora Nabi Muhammad ra disebut ning ngarepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran itu turun ning sapa? Ning Kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo. Bocah kok gobloke ngono. Paham ya? Kowe aja melok goblok ngene iku, paham. Ada ibu ora paham dadi semisal. Lah ya temen iki agak ana tentang Nabi Muhammad tapi ujug-ujug fala takun fi miryatim bil liqa'i wa qadil taqaya lailatal Isra. Maknane sinten? Nabi Musa nate ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya mil liqa'i kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi ki omong ngono iku keliru wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas Parmen wah aneh. Karo wantu Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek ora Allah ya Kanjeng Nabi. Sampeyan delok kaya kul huwallahu ahad saja gua rujuke ning ndi. Yo ning Allah. Lan di marjek ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nek Allah mbek Rasul ora butuh marjek. Ya wong roh-roh dhewe napa? Wong ad-domir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah ro-roan pokoke. Jadi misalnya kalau kue kesemsem mbek cawe itu, terus kue ujung-ujung muni dia itu ya maksudnya balik sing buat semsem ora usah rujuk, wong ya roh karepe tentang cah iku muni dia itu. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. La hu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut faus ribat makna domiris sani wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be domir san domir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan ning hafu. Lha iku putune Mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akad. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takut. Mbahku ape mati, ora muni lha iki kok muni hafu maksudnya. Tawa foto kok eleke ngono. Wong iku mbahmu ora bareng tak terang. Wah gedon. Gedon ngenyek bae maksudnya. Ya Allah. Kulo nu mboten derek toreko, tapi kulo nu pengagum toreko. Kulo nu nggih ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam ngertos. Iki gadah kitab. Kulo kan mboten mantes dadi mursyid, itu kan bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara toreko satorian wiridane jen hu. Ini maknane hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Sing dimaksud kitab Imri dan fa usyribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Iku jenenge fa usyribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku domir sa'an itu domir al-mufassar bijumlatin badal. Tapi itu ora penting. Pokoknya pentingnya itu angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran itu lakone ya Kanjeng Nabi. Mulane aja protes, milih kok iki piye domir ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran itu lakone Kanjeng. Wong karek nampa kecangkeman. Senengane kok protes, no? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qadil taqaya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem bengine dina napa? Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning ati. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Cara hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikorin. Isra justru. Berarti wis tau dibakas ora? Bones ora nyimpen pun wis. Wajah lan gawe ingsun ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk.
Jadi Imam Suyuti ngeper wajah lan gawe ingsun gue Musa tegese Musa. Misale ki rujuk Musa gak gelem yo awil kitabah utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe. Dan ae padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik yo. Imam Suyuti yo aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang Imam Suyuti ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah lan gawe sapa ingsun nunggu setengah sange Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan ditah di hamzah dan aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya napa aimah sebagian kira asama mboten aimah tapi napa aimah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Ya duna kang nunjukno sapa aimah annasa ing musa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah kita ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk dalak min aduin sange musuh wong akeh. Wa kanu lan ana sapa wong akeh di ayatina lan ayat-ayat kita adalah dikang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinuna ayat kabeh. Wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasri lam lan kasri lam wa tafifil mim lan tafifim mim wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobari. Sebagian qira'ah mboten lama sobari tapi napa lima sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong semalam dikira asap barang malah pusing. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka yasilu kumutusna sapa rabbuka bena antara wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalem maji aftalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini sange urusan agama. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki pun hebat yang mergi pondok surat sajdah. Iki kula jenengan tiyang-tiyang senemati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam yadi ana ta ora nunjukno lagu mare wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang wis musa ingsun ing koblin sang sedurunge wong akeh. Ayat tabayan ana ta ora dadi jelas li kufari Makkah. Maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sang pira-pira generasi. Ayat umami tegese pira-pira umat iku krim sak kafirane wong akeh. Jam sunah kang lumaku sapa umam halun, ayam sunah halil lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domire lalu sangi domire lagi. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan ya nisam. Kayak tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika sa'atan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin ing ayat dilalatin. Wonten semoga dilalah nggih dalalah sami. Kok anggere dilalah dalalah nu sami. Kali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana orang rungono sapa ngakeh. Sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing dadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing dadekno nampa-nampa nasihat. Awalam yarono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ila ardi maring bumi aljuri si kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa ati tegese ingkang garing Allah dikang lan agata kang ora ana tanduran iku mujud dia ing dalem ardi. Panufriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun di sebab mak zaran ing tanduran. Nah isono tanduran tak kulo ingkang mangan mungsangi zara apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangan sapa ngakeh hata iki. Kaya lamun namo ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiru kuasa ingsun ala ya adati ing atase balekno wong. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Binana antarane kita bina kumantarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim lan kufar. Layan fa'u ramanfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung duruna juten kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumahalun sami. Mergo teng Quran itu dua kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum. Berarti kalau mahil berarti yumahalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Itobatin dikei tempo sapa ngakeh itobatin ora tobat au maktiratin utawa ngekei alasan. Terus ngaten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki.
pun niku kula ya. Kula kan sakniki dinten. Nah, kula niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhilus sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kula niku bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ono bener, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan nggih tiyang ngono. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Yang senang militer jadi Nabi itu panglima negara. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya karena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semuanya sauni ini kabeh wong bersoleh ya niate apik insyaallah ya. Senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoknya sementing husnuzon niate udah napa saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat apa? Sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri ndak. Ukurane pangeran badhukmu iki tau sujud tau. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane iku sing ngono ning Quran si mali fi wujuhi min athari. Lalu kalau suwon, jenengan itu aja bangga mergo partai politik menang mboten. Itu ya variasi urip itu tak kemenangan. Banggalah dengan posu. Lalu kalau niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena Juriya Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi mato kaisi wala wujudi wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu tidak pernah nyanyi-nyanyi. Taronon itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya tidak pernah mengasyiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu mengenang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga enggak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin. Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya itu harus syukur banyak partai politik Islam. Tidak ada orang ngaji diusir, orang sholat diusir. Kadang tidak ada masjid disimbang duit sosial, kan macam-macam. Bulet-bulet sidik tapi sementing itu aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam turbo fi sholati wala ruku'i wala. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati ruku'. Jadi syarat saya sujud itu ras sekedar kue metek anggota itu boten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum rukaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok entuk dalil? Untuk kondiwa.